Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ilahi ta'ala. Al-Fatihah. Ila haradna bin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila harada al-qudab jamil man dhamma al-fatil a'zam afdal al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadili. Wa ila hadrati mursidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Abd bin Hashim. Khususan al-qudab Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh darat al-Hasaniyah. وإلى هذه صاحب هذا الكتاب جواهر اللمعة الشيخ مصباح مصطفى أصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وأعطى علينا ببركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wes den riwayatake saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yen Allah taala iku besok bakal ngerubah sifat aliyah jadi jisim nulis dan timbang. Saya bakal ngerubah sifat ngalih dadi jisim, ora aliyah, ngalih dadi jisim nulis dan timbang. Iki awak dhewe, saya kan gak ngerti wujude dosa iku kaya apa, wujude pahala iku kaya apa. Tapi sampeyan ning akhirat pada saat kabeh makhluk padha ngadepi dari pengadilannya Allah. Iku dosa-dosa atau ganjaran-ganjaran pahala sampeyan bakal diwujudna karo Gusti Allah. Iki kok anak sing mikir ngene. Lah polahe nimbang piye? Misal nek wong iseng-iseng takok, polahe nimbang amal perbuatan piye? Sedangkan saiki wae kene wujude, pahala wujude piye? Dosa wujude piye? Iki riwayat saking Ibnu Abbas menjelaskan utawa nggih penjelasan tentang iku bahwa ben pahala-pahala atau dosa-dosa iku kabeh bakal diwujudna dadi benda gampangane. Dadi sing bener-bener enek wujude sehingga bisa ditimbang. Setengah sange dalil yen amal manungsa iku den timbang iku hadis Abu Hurairah kang diriwayatake dening Imam Bukhari panjenengan dawuh Kanjeng Nabi iku dawuh kalimatani habibatan ila rahman khafifatani ala lisan taqilatani fil mizan subhanallah bihamdih subhanallahil azim rawahul Bukhari. Artine ana kalimat loro kang den demeni dening Allah kang Maha Welas. Enteng ana ing lisan, abot ana ing timbangan amal. Yaiku subhanallah bihamdih subhanallahil azim. Jadi iki dawuh iki membuktikan bahwa sok ben ning akhirat amal perbuatane awak dhewe iku bener-bener enek bobote. Amal elek ya enek bobote, amal apik ya enek bobote. Ngene buktine. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Iso ben adalah dua kalimat sing enteng diucapno. Saiki enteng awake dhewe ngucapno, tapi sok ben ning akhirat iku bobote abot. Nah, ini kan membuktikan bahwa amal-amal awake dhewe iki enek bobote sok ben. Allah Ta'ala dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'aishatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Artine yen wong iku abot timbangan amal baguse, wong bakal ana ing panguripan kang nyenengake. Dene wong kang enteng timbangan amal bagus tegese jundil menduwur
iku tentu bakal manggon neraka. Jadi dawuh Gusti Allah ning Al-Qur'an ya menjelaskan bahwa memang sekecil apapun amal iku sampeyan ya tetep duwe bobot. Ana ing surat Al-Insyiqaq kadhawuhake ngene. Ya ayyuhal insanu innaka katihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu dhanna an lan yahura bala inna rabbahu kana bihi basira. Artinya para manungsa sira iku mesti kangelan mesti babat-babat maksudnya oleh sira urip ing donya nuju marang pangeran sira kang akhire mesti ketemu ngadep marang pengadilan pangeran sira. Nuli yen wis mengkono sapa-sapa wong kang den paringi buku catatan amal nuli bisa nampa nganggo tangan tengen bakal den hisab kanthi hisab kang setitik lan bakal bali marang kanca-kancane sarana bungah-bungah. Dene wong kang den paringi buku amal saking guri gegere nuli nampa nganggo tangan kiwa bakal gembor-gembor nyuarakake kerusakane lan bakal mlebu neraka. Wong kang ngono iku nyono utawa nganggep yen ora bakal bali nek bungah-bungah ana ing donya. Iya bener penyonone maksudnya penyonone dheweke ora bakal balik ing donya. Pengerane wong iku pirsa amale wong kang ngono. Jadi nek wis nek akhirat ya wis gampane amal-amal sing ning donya iku kan ngene. Amal-amal awak dhewe selama ing donya iki menentukan nasib awak dhewe sok ben ning akhirat. Dalam artian ya balik antara wong sing nglakoni amal apik karo wong nglakoni amal elek. Iku jelas beda nasibe sok ben ning akhirat. Nek wis ning akhirat ya wis gak iso balik neh ning donya, gak iso. Ape baleni urip berusaha seapik mungkin gak iso. Nek wis kapundhut mlebu nang akhirat ya wis gak iso apa-apa. Wis gak iso baleni urip, gak iso golek sangu balenine gak iso. Imam Ghazali ana ing kitab Ihya dawuh ngene. Ora bisa selamat saking gegawatan panimbangan amal kejaba wong kang gelem metani awake lan nimbang-nimbang apa wae kang den lakoni lan kang den ucapake kanthi hukum agamane Allah. Kaya apa kang den dawuhake dening Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hasibu qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu. Artine serape supaya padha metani awak sira sedurunge den hisab dening Allah. Lan supaya nimbang amale lan ucapan sira sedurunge den timbang dening Allah. Jadi gak mungkin anak menungso wis ngadepi hari penimbangan amal terus pengen balik neng dunia nah gak iso. Jadi gak enak sing selamat pada saat itu. Kecuali siapa? Ya kecuali orang-orang sing selama ning dunia dene wis duwe persiapan. Dene wis duwe bekal untuk menghadapi hari penimbangan amal. Mulane kaya sing dawuhe Sayyidina Umar, hasibu qabla an tuhasabu. Metania awak sira. Maksudnya introspeksi diri lah utawa delok awakmu dhewe. Kira-kira wis pantes purung mlebu swarga. Kira-kira wis pantes purung entuk kenikmatan sok ben ning akhirat. Kudu introspeksi diri sadurunge awak dhewe dinilai sok ben ning pengadilan Allah. Mergo nek wis dinilai karo ning pengadilan Allah ya bolak-balik iku ya apa anane. Nek apik ya entuk nilai apik, nek elek ya
wis tanggungane, tanggung jawabe ya kudu gelem nanggung resiko. Sifate manusa kang padha tukar padu ana ing dina kiamat. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.